Mas Jaka sabar dari ini. Ambil. Oh, iya Mas Jaka itu kan matre. Kok sik dulur kalau Mas Jaka? Ini ono muni nek itu dulu iki dulurku iki ngono ya. Pelepasan kodam ono ing Raja Colo Cokro. Dan iki koyo aku kae. Delok gamane keris ya. Tahu ya kira ya delok. Krisis ini. Aku tahu nduk. Anu nduk videone yo. Aku delok kan. Sampai mu tahu ta? Gone Niki dulur raja-raja. Ini pembebasan Khodam ono ing Raja Colo Cokro. Lafat Bismillahirrahmanirrahim iki ya nek apa jenenge Raja Malaikat. Nah, niki jenenge Raja Malaikat. Lorian nggih penggaweane ngoten. Kula nggih nyerat ngoten iki. Nyerat jambak-jambakan. Niki pun fotokopian niki raja-raja nih. Niki disate yo memang mahal kan. Berang yuto niki. Fotokopian tok anu ta ya. Cuma ini tok iki yutoan lagi. Apa maneh kok njaluk donga. Iya ta. Lha iku yutoan iki. Sehingga kan nengarane apa jual beli khodam. Kan jual beli khodam. Wani piro awake dhewe. Cuma nek kono ngarani ki mahar. Padahal iku jual beli. Kaya awake iki mang membeli, mereka yang menjual. Iki ora salah. Masalah ati yo tuku kan. Ngoten iki kan wis hak jenengan apane nggih monggo jenengan bakar ya monggo. Jenengan gunakne nggih monggo Mas iki pun jenengan tumbas. Nah, temen iki kan napa ngantek gak krasane imane awake dhewe didol. Gitu. Hargane murah. Bismillahirrahmanirrahim sak menem. Yani. Nah, temen iki kan balik meneh. Wong awake iki mang supaya seimbang kabeh. Ati yo gak nyalahne khodam sing ning kene yo ora kan. Nah, temen iki wau kan napa tegese awake iki mang bebasne khodam sing terpenjara temen iki. Nah, karena apa? Nulis ngoten iki niki pun narik khodam. Enek khodam mlaku-mlaku. tarik. Utang ditarik, ketarik. Ketarik. Nggih. Nek nulis ngoten iki ketarik, crut mlebu. Lah mlebu niki gak iso bali, gak iso metu neh. Karena niki pun dicencang. Nggih. Dari fotokopian ini ya. Oh beda, nek fotokopian beda nek sehingga kan fotokopian kebanyakan dikai minyak. Nggih. Nah, Kuwi ben tinggoni. nah minyak kan iki minyak iki digawe daya tarik. Kan. Daya tarik. Nggih, manate ngoten niku diembus-embus. Oh, nek kene akhirnya mlebu. Nek wis mlukun iki mang dongani Colo Cokro supaya iki mang ben gak iso metu. Colo Cokro kene ireng iki. Nah, iki jenenge Colo Cokro. Oh. Ring gak kena didari, ya ta. Niki Colo Cokro nih. Lah kenapa balik menekan wong sedayane nek kembali ke awal ke asal usul temen iku wau napa wong kabeh iki duwe kewajiban bangsa jin duwe kewajiban bangsa manusa kewajiban maring Gusti Allah. Lha kan ngoten. Mboten Gusti Allah mboten ngongkon jin mlebu ning afat iki nggih mboten. Iki jenengan jual beli barang ngoten nggih. Apa jenengan nggih? Ya piye? Tuku kuwi?
Dokumen iki larang, Pak. Lah mendingan kan tukang bataku. Gitu. Bataku wis mubeng iku wis gak ketok uang san. Nama butuh parkir. Bataku. Tanpa disadari kan ngoten iki sing kanggonan ngoten iki krana karepe kan ben tenang, ben ayem. Lho nekane ngoten iki kok gak tambah tenang nih. Karo jenengan ngundang. Lah kan ngene. Ngundang perkara sing napa niki mang beda jenis kalau awake dhewe tegese kan khodam. Areng kuwi iki mang kenal mbak khodam iki mang. Ya. Ya kebanyakan kan khodam sing niki gak kenal awake dhewe. Lah iki kenal mbek masikane. Nah, kan ngoten. Sing kok idalah kene ya ora penak dhewe awake dhewe. Lah kan ngene. Lah apa manane omah iki mang kebek sing kaya ngene, Pak. Berarti kene dadene desa kan. Desa ana ing khodam-khodam sing ngoten niku wau. Nah, kados kula jenengan kan supados kersane wau kan nek sing di penjara sing ngoten niku dibuka kuncine supaya saged lepas. Nek sing dikubur tanahe jenengan ya mangke kersane saged mumbul kan. Nek mumbul kan sing mumbul iki khodame sanes barangi. Omahe panggah ngoten iki jenengan. Gitu. Nek omahe mumbul kok bikin heboh iki. Dewi. Dan iki ya, jadi kan kita juga nggak menyalahkan siapapun ya tidak kan, karena ini sudah sah dari jenengan kan terserah jenengan damel napa jenengan bakar nggih monggo, dengan manfaat nggih monggo. Hubung jenengan alhamdulillah pun sadar kan ngaten. Pun sadar sing ngoten niku dadose kan lho itu gak perlu kan. Awet iki perlu Gusti Allah. Kok gak perlu sing ngoten niku wae. Dadi gumantung ning Gusti Allah coba gumantung ning makhluke. Nek niki mang adiki mang langsung ning Gusti Allah, ora niki mang pelantaran-pelantaran nikmatan tinggi mboten. Langsung teng Gusti Allah, live teng Gusti Allah. Menika wa ini wajah ya langsung depan. Lho, kurang piye nek awet iki. Lah kono iki mang gunane iki niki wis menduakan. Iki gak kerasa menduakan Gusti Allah sehingga apa imane awake dhewe iki mang iji abal-abal. Karena apa iso nduakne? Ya kan ngaten. Nah iki bener-bener imam maring Gusti Allah sehingga napa temen iku wau gak enak ngoten niku wau. Perkara sing ngoten iki, bener wonten. Ati ya gak sudah nambah wong ya ora. Ambek sudah nambah sapa sing gaib nggih mboten. Nah, sing iki mang neta. Tegese kula jenengan iki wau supaya seimbang antarane bangsa menungso ambek bangsa jin iki alame kersane seimbang. Kersane mengke kados bangsa jin yo balik ning alam jine, bangsa menungso yo balik ning alam menungsone. Nah, teniku. Gini iki kula bakar nggih, Pak. Kula bakar. Alhamdulillah niki pun diizini kalih sing kathah sing membeli khodam. Yang baik pun di sini nek niki dibakar. Nyuwun dongane sedaya dulur-dulur. Sane sedaya mengke nggih padha slamete. Kula panjenengan sedaya nggih padha slamete. Bisa dereng dibakar mungkin mangken pelepasan riyin. Sami pelepasan ten raja sing ngoten niku wau, pelepasan menawi ten griya niki nate dipendemi utawa nate di sawuri napa kan. Nek sawuri duwe oke enak ya. Nek sare ujan asin kabeh. Asin kabeh ngendakane. Ini kok tambah kayak kon sanjane kali ini gede kan ketemu muring-muring ya mriki. Nggih. Aku iki nang pabrik akhirnya. Iki kalau kan ya sampean. Saya bosok baru ngesot iki. Sigane kaya apa jenenge punane wong Jawa kan. Iki mang piye? Iki wong Jawa iki gak langsung neng Gustine enggak. Neng ciptaane dhisik. Iki ya ora salah. Teges iki ya tata kramane kan ngono.
tekrom sehingga temen niku wonten Bapak Angkasa Ibu Pertiwi lho kan ngoten niku wae. Dulur papat mau pancer lho kan e. Nah iki mang piye balekne ati ya tauhid. Ning tauhid temen niku wau la ilaha illallah. Nah. Ya temen iki langsung ngalih. Langsung ning ngene Gusti Allah. Sehingga sekabehane ya ora enek. La maujudu ilallah. Lah temen niku jenengan bolak-balik kan mireng. Lah kan ngoten. Lah temen iki aja namung mireng mawon. Sehingga dinyatakne tenanan. Karena itu sing nggih pun dijelasne Allahul la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Temen iki punan. Sehingga sinten sing patut disembah karengan. Sinten sing hak niki mah disembah apa menungso, apa makhluk, apa bendorana dhewe nggih mboten. Iki mang la ilaha illallah. Gusti Allah. Lah temen iki wae. Nek kula jenengan paham ning tauhid malih, temen iki wau hayu qayyum, urip ambek jumeneng. Zat sing urip terus zat sing jumeneng. Apa gaib mboten. Lah temen iki wau kan apa? Allah wujud. Nah, temen iki Allah wujud kita mbako. Wujud niku wau. Sing gaib ya awake dhewe iki mang, sing gaib. Sing gaib iki mang ya ciptaan. Nek Allah iki mang wujud karena apa? Wong sedayane nggih Gusti Allah. Sing ngizini kaya wong ki mang rene ya Gusti Allah. Awake ya Gusti Allah, sakabehane makhluk sing manggon ning kene sing ngizini ya Gusti Allah. Sehingga iki mang gak entuk nyalah-nyalahne iki mang lho nyapa kok manggon kene. Lho ngoten lho. Ya kenapa wong kabeh iki mang ya sing ngobane kono. Wong kabeh ki wayang. Dudu awake dhewe tok sakabehane ciptaan iki nyamung wayang. Lho ngoten ta. Iki mang bangsa jin, bangsa manusa iki wayang kabeh. Nah, supaya kena iki mang ben gak nek ngarep ben gak nyalah-nyalahne liyane. Nyalane khotam utawa nyalane awake, nyalane pikiran, nyalane atine sehingga apa kul huwallahu ahad Allahu samad gumantung ning Gusti Allah. Aja gumantung ning atine, aja gumantung ning pikirane. Nah kan ngoten. Nek gumantung ning atine wong ati ki mang ya kaya ngene, kadang bener kadang salah. Kan ngene. Ditoten nak kok kaya ngene, kan iki. Dadi adik iki ya kudu paham temen iku wau. Gumantung ning ndi ning Gusti Allah. Nah, iki mang pergumantung ning Gusti Allah, temen iku napa? Wis gene rasa apa-apa maneh. Rasa iki mang diarani gak penak ya ora enek. Rasa iki mang ayem ya ora enek. Mboten wonten. Rasa iki mang merasa iki mang dizalimi ya ora enek. Mboten wonten. Tapi nanti gumantung ning pikiran awake dhewe apa ning atine dhewe niki wonten. Karang ngoten, bah kula digarap tangga, digarap tiyang lho kan ngoten. Dan iki penggaweane riyen. Penggaweane. Digarap sing garap iki pikiranmu dhewe. Lho ngoten. Sing nyerang sapa? Pikiranmu dhewe. Sing ngrasane sapa? Atimu dhewe. Awakmu nyiptakne perkara sing nyerang, awakmu nyiptakne perkara sing diserang. Lho kan ngoten. Dadi ora penak. Nah, temen niku kan genek suudon meneh. Kono iki ati suudon ambek akale, akal suudon kalih atine. Dadi niki wau mboten akur. Akal kalih hati. Nggih. Engkel-engkelan, kudu ngene, iki yo gak ngono kudu ngene ya. Piye niki? Terus dateng mriki wau. Kula jenengan ten pundi posisine? Ayo. Nek akal ambek ati wis engkel-engkelan kaya ngono wis gak akur meneh. Ning ndi awake dhewe? Ning ndi? Semar. Penonton awake dhewe. Nggih ta? Sing ndelok le, atiku kok ngomong ngene piye iki? Iya kan ngene. Akalku kok ngomong ngene piye? Ya terus sing muni sapa iki? Sing muni sapa iki? Lah kula sanggup ati iki kudu memahami ana ing manahe dhewe-dhewe, awake dhewe kudu memahami ana ing akale. Ngerti yo kabeh iki mang tempat. Akal iki yo panggonan, ati yo panggonan. Aja ngantek iki mang panggonan loro karo niki mang dadi reget iki mang. Aja ngantek iki mang enek penumpang gelap.
tanpa diundang wis manggon ning kono. Ya kan. Lah krana apa balik meneh kok ada penumpang gelap ten niku wau krana lampahe awake dhewe sing burung paham. Nggih. Kan ngaten. Ati iki mang cara wiritan iki ogah lila iki mang bil nafsu karena apa pengen ayem ya kan ngaten bil nafsu niki mang pengen iki mang didone sangka balake Gusti Allah lho ngerti ya balak iki mang ya ciptaane Gusti Allah balak iki mang rene lho iki mang diizini kali Gusti Allah diizini aja nganti adik iki mang oh iki mang dikirim kono terus sajane yo sing kono krungu apa prasangkane awake dhewe rasanya dhewe lah mulo semiku kaya adik iki mang sering la ilaha illallah la ilaha illallah lah maksud iki mang apa adik iki mang zikiran sing ngoten niku wau lah ngerti ya temliku wau ge enek sakabehane ora enek kula jenengan yo ora enek alam donya sak isen yo ora enek sing enek nggih namung Allah kan ngoten nggih ya keng napa jenengan ngono lafaz ngoten niku wau dikasih ngoten niku kok enek rasane ya karena dereng paham sehingga temen iki kan napa awake iki mang la ilaha illallah kali lafaz sing ngoten niku wau terus niku difahami lho lafaz la ilaha illallah sakjane iki mang kalimah suwung sing temen niku wau sakabehane nggih mboten wonten suwung jenenge suwung niku pripun? Enten mboten? Mboten napa. Lah nggih. Wis rene apa-apa ndak kok adik iki mah ngenek-ngenek maneh. Lah iki lho. Sing dadekne sesate awake dhewe ning sesat ning awake dhewe tegese ning awake iki dhewe lho. Ati sesat ning awake dhewe, akal sesat ning awake dhewe. Karena apa adik iki mah gak aruh kalimat sing adik iki saben dina ucape niku wae. Dina apa adik iki mah dingerteni kali Gusti Allah ana lafaz la ilaha illallah. Wis kene rasa meneh. Lah kono wis kene suden kali sinten mawon mboten wonten. Kaya akal yo gak suden ning manahe, manahe yo gak suden ning akale meneh. Sing kono kene ati gak geroyokan. Karena biasanya kan awake geroyokan. Geroyokan, kok sing muncul sapa kan? Sing muncul iki mang akal, delupne ambek ati, ya kan? Sing muncul iki mang ati delupne ambek akal. Lho, ngono. Dadi gak seimbang. Lah nek niku mesti raga iki meneng sakjane karepe piye to paling ngono terus pikiran awake dhewe. Karepe piye? Kula ingaten, Pak. Nggih, pripun? Ingaten. Lah iya. Ngene iki terus meneng ae terus piye? Ya ngoten lho Mali ya. Nggih. Kan kula kan Mali ngoten, Pak. Lah ngene ya umpama nggih. Pikir sing piye? Nah, kan ngoten Mali ya. Nggih. Terus saya meneng terus piye? Kan kula niku angan-angan kan ngoten niku Mali ya. Nggih. Ngoten niku. Lah karena apa? Contoh kata zikiran nggih. Nggih. Lengkape ana ing zikiran jaharil la ilaha illallah. Iku lengkape ning lisan iki mah. Nggih. Terus ten manahe niki wau Allah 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 ten manahe ana ing zikir. Sehingga temen niku wonten napa niku mlebu metu nafase Allah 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 kan. Nah, matur niku teng pundi malih ana ing detak jantunge ati det det hu. Lah kan ngaten. Lah matur niku napa wonten dikiran malih nggih wonten. Sehingga nek iki yo duduk sirine awake dhewe duduk. Kan nek sirine awake dhewe kan ning awake dhewe. Ada ki mang ngucap. Nah, zikiran ning ndi iki mang ning sirine Gusti Allah. Sehingga temen niku tanpa rasa. Zikir temen niku tanpa ucap. Tanpa angen-angen. Nah, dikman zikir sirine kene iki jane rasane, Pak. Ya kan jane rasane. Adik mang zikir ning nafas ya jane rasane. Adik mang zikir ning lisan ya enek rasane, adik mang zikir ning nadine awake dhewe ya enek rasane. Lah ngerti yo. Lah to niku wae. Sekabehane sesebutan sing ngoten niku wae kaya dene la ilaha illallah sing ngobani lambemu sinten nggih Allah nggih niku wae la ilaha illallah.
Allah sing ngobani atimu niku sinten nggih Allah nggih niku tapi niku malih sing ngobani mlebu metu nafas iki sing nggih Allah kan niku apa maneh ana sing nadine awake iki mang dut sinten niku wae sing ngobani ngoten nggih Allah sehingga kembali ke Allah semua. Nah kaya ngene berarti iki adiki ora enek sing wujud nggih namung Allah. Sehingga temen iku wau Allah wujud. Lah wujude Gusti Allah temen iku wau gak iso adiki mang ngrasakne model piye ora iso, adi yo gak iso nggambarne sing kaya piye ora iso. Bayang-bayangne mboten saged. Rasa-rasane mboten saged. Tapi ten awake wau sing ten nafase yo iso ngrasakne, ten atine iso ngrasakne, ten lesane yo iso ngrasakne, ten nadine yo iso ngrasakne dikira sing ngoten iku wau. Sehingga balekne ati ning sirine Gusti Allah. Ning sirine. Oke, ning sirine menungsone nggih ra? Ning sirine Gusti Allah. Nek kula jenengan pun paham on ing sirine Gusti Allah sehingga kula jenengan mboten wonten alam dunya sak isine nggih mboten wonten sedaya ta niku nggih niku kono wis kene sing akon-akon yo rene aku ngene yo rene duduhne apa yo rene kenapa pun mboten nenten awake dhewe nah temen niku sehingga napa engko adike mang nglakoni zikiran iki mang memang adik muji maring Gusti Allah ngerteni nek adike mang memang kedudukannya sebagai kawula. Ya kan ngaten. Nggih. Wong kadang awake iki mang kan jenenge kawula ngongkon Gustine kok. Nah, kan ngaten. Kaya iki mang Gusti iki mah dike babu. Ternyatane ya Allah jenengan pagri ya Allah ya kan ngongkone. Ya Allah menawi wonten rezeki sing tepi jenengan celakne lho. Ya ta dadi babu ta? Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku sinten kok dadi babu nawe dhewe. Lho, temen niku lho. Ya Allah jenengan gampangne ya Allah. Ya Allah jenengan tebine balak ya Allah lho. Malah ngongkon. Piye niku? Nanti mang sering merintah Gusti Allah. Ajane sing diperintah ya awake dhewe. Malah dibalik adike perintah Gusti Allah. Nggih ta? Nggih. Adike mang wong lara sehat lho. Iki ciptaane. Sehingga adike mang diparingi sehat ya alhamdulillah, diparingi lara ya alhamdulillah. Lah kok adike mang lara iki mesti diperintahne Gusti Allah, iki penyakit. Awakmu mampir ning kaula kono. Waalaikumsalam. Salim Bapu. Salim. Pas mulai kemana Pak? Salim. Tangi dulu. Alhamdulillah. Sehingga temen iku wau ana ing alidaya napa ngilangne rasa. Mbok iki mang rasa ning kaya diurutne rasa ning kulite, rasa ning daginge, rasa ning balunge, rasa ning sumsume, ngantek wis kene rasa niku ijirane ngoten. Nah kene ilang ning rasane ana ing pikirane awake dhewe, ngilang ning rasa ana ing maneh awake dhewe. Maksudnya rasa sing piye sing dilangi ngerti wong sekabehane kagungane Gusti Allah. Sehingga nek ati wis gak ngarep-ngarepne ati ki mang nglakoni perintahe ngedohi larangane. Nggih namung ngoten. Ikan lucune meneh awake dhewe. Diperintahne kaya ngono, ya kan. Lah kok ati malah merintah Gusti Allah. Loh, gak aneh ta awake dhewe. Aneh. Malah kok ngedohne lho. Malah kau ngedone. Sehingga temen iki serba balik.
kudune adik iki mang ngikuti perintah Gusti Allah, balake iki merintah Gusti Allah. Ya Allah panjenengan paringi sehat ya Allah. Ya Allah panjenengan paringi rezeki ingkang halal. Ngen. Malah ngongkon iki, ya kan ngongkon kayak iki mang. Kalau kene kan apa malih ya krana iki guru ngerti. Nggih. Sehingga sekabehane iki mang perintah-perintah ning Gusti Allah. Lah mula saka iku monggo sareng-sareng nek niki mang adik iki mang belajar ning tauhid nyawiji ning Gusti Allah. Sehingga nek niki mang ora ning angen-angene tok, ya ora ning rasane tok utawa ning atine tok. Kamari kuwau kan nggih kula sebutne, aja mung lisanmu tok la ilaha illallah, aja ning atimu tok Allah Allah. Aja mung ning nafasmu tok mlebu motene Allahu Allah. Ya aja ning dentuk jantungmu sing ndut-ndut sing muni Allah, aja ning kono tok. Ilangana sakabehane ning awakmu kabeh. Ngerti ya? Temni kuwau la ilaha illallah. Datang niku. Datang niki ana ing la ilaha illallah kanggo sinten? Ya kanggo sakabehane ciptaan sakabehane ora kanggo awake dhewe tok. Sakabehane. Nah, iki mung kanggo awake dhewe tok iki sombong. Dadi sombong. Kaya-kaya awake dhewe tok iki mang sing di ngono Gusti Allah. Kaya-kaya ade tok lho sing ciptane sing bener. Ya kan? Kaya-kaya ade iki lho ciptaan sing sampurna. Sing kok liyane apa iku? Ya, kan ngoten. Lah ngerti ya sakabehane ya kagungane Allah. Temen iku wae. Jangan tenek suudon nang Gusti Allah. Lah iki suudon gak krasa adik mang suudon kali Gusti Allah. Gak penak titik lho suudon. Lah mula sami iku apa sing dadi pawehe Gusti Allah? Apa sing dadi peparinge Gusti Allah? Temen iku wujud napa mawon. Lah adik iki mang tampan ono. Tampan ono. Nek adik mang suudon kali Gusti Allah, iki mang gak penak iki suudon kali Gusti Allah. Wong penak iki lho ya suudon. Suudon, alhamdulillah iki penak lho suudon misal. Apa sadurunge gak iki penak. Lah, kan ngoten. Suudon sehingga temriki wau alhamdulillahirabbil alamin muji maring Gusti nggih sekabehane ora mung adik mang nampa penak ora penak lho muji yo. Dadi nampani kabeh. Gak usah ditolak. Nek adik mang sambat iku jenenge nolak apa sedadi pawehe Gusti Allah atau peparinge Gusti Allah. Tolak iki mang. Lah ngerti ya wong loro iki mang ya makhluk Gusti Allah. Sehat iki makhluk Gusti Allah. Sing kok sakabehane mampir nek kene ngamung titipan mawon. Lha wong kadang temen iki wau ana wong sehat sing ngoten iki wau ngantek ya mbak iki mang lali karo Gustine. Kaeling karo Gustine. Sing penyakit iki mang dihadirne ning ngene ragane tiyang ngoten iki wae kersane napa? Eling kali Gustine. Lah kenyataane kayak awake iki mah agama Islam. Bu iki mah Islam tenanan wis ten KTP kan niku wau. Dina iki mang loro panggah Allah sisapa. Ya kan? Allah, Allah, ya Allah, ya Allah. Tapi nek sehat ning ndi? Ning. Lah mulo sok iku dina wae iki mang diparing Gusti Allah sing ngoten niku arupa penyakit ajene duduk penyakit. Apa iki mang pepelinge kanggo awake dhewe. Lah ngerti sing zikir Allah Allah nalikane gak penak iki mang sapa? Dudu awake dhewe. Sinten penyakit iki wae. Ternyata nih Allah perutku Allah Allah lho ngoten. Ngene Allah Allah sirahku Allah lho. Itu awake dhewe. Iki penyakit iki mang. Lah nek kono nek iki men paham sing ngoten niku wau, lha napa
ini bukan penyakit. Ya oleh ngeten. Itu. Lah apa mana iki peparing Gusti Allah? Karena Pak adik iki mang lali. Lho. Sing penyakit iki mang manggono kene zikir Allah, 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 Allah. Turu lho. Ngucap ngoten niku wae nggih. Allah. Tangi ya ngono. Allah, Allah. Gitu. Lah ngoten niku. Berarti napa peparing Gusti Allah? Waalaikumsalam. Lah temen iku ati kudu ngerteni. Oh, Aja nek iki mang sudun kalih Gusti sing ngoten niku wae. Iki mang penyakit duwe tugas ning awake dhewe kan dadi pepeling iki mang ndak kok diusir. Wis ndak ngali yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Mbak. Alhamdulillah. Tuan monggo penara. Alhamdulillah Rabbil Alamin tidur teko. Sangka siman. Jam setengah itu persis ya Pak. Mas Eno kan ini kegiatan ini kan. Iya dah. PA dulu ikut yang bahasa ini gue kurang bahasa bahasa ini. Nanti Pak Habib kayak Iya. Pak Jendol berapa? Enggak kan. Terus kalau akhirnya bulan nuwun, lalu aku Pak ini kan ini rencangan. Jangan aku siapa? Watan, watan. Nggih wau kan kula temen iku wonten daleme Pak Zainul. Nggih niki ngedal Pak Zainul. Nggih niki namine Pak Zainul nggih. Sami namine Pak Zainul nggih. Kalau bertanya langsung. Nggih. Wah, Pak Abdul besar yang benar udah ngomong kan. Udah itu. Pak Abdul. Pak Abdul. Niki nggih namine Pak Zainul, niki Pak Zainul. Jadi beneran udah mereka Pak. Iya, enggak jadi benar-benar kalau tak Kalau di bel bojo. Terus ini kan sangat siman ya. Ngaten nggih. Dan ini kau apa kan jujur ini Kang Ali ini tak angkat. Kita sama perjalanan. Ini jam ini wis nyampe di kono mean. Meluncur di kalau kono. di daerah sepi pun di kepala sini ya, itu saya nyalip belas ya, tahu wamin. Oh, Nggih. Namun nyalip 5 motor balik bulan dua keng bukaan. Ya saya sedikit nanti. Ini benar kira nek wong ke susu ya. Ya alhamdulillah tambah ya paling. Tambah tidur maneh. itu mungkin judulnya nggak kan maksudnya. Jadi ini Pak Jeno, ini Pak Jeno. Ya niki daleme iki nggih Pak Zainul nggih. Nawunin Pak Zainul nggih. Panjenengan kabari Mas Jaga. Tapi kalau mantan WA terus anu nyuting niki lah amat Pak Zainul kak ini. Tapi kok WA nih Pak Zainul kalau mantan. Nggih. Bapak pulang ya betul jawab. UTW tapi langsung sawah. Di pulau baru salah bisa langsung serat. Panjenengan kok saged temu iki? Kalau ngebel anu liwat istrinya niki. Jenengan kok gak ada HP? Nah, Betul HP jenengan? bukan. Lu ngareni kan? Ini gane pulau terus. Oh. Kan jujur ini Kang Ali tak mungkin bener. Jadi itu lah dereng tapi tak kenal. Kalau kinan saking video gini pulau terus dimiliki kalau mereka kalau papak loh. Pas kok kono. Banter iki, banter niki. Water nggih. Kalau nututnya barang water. Banter iki. Iki wangsul malih ten bab niku wae. Nah, sehingga napa? Awake dhewe kan wis gak sampean maring Gusti Allah. Adike muji maring Gusti Allah. Adike mang polah piye iku puji maring Gusti Allah. Ambek ucapan nggih, ambek atine yang nggih, ambek nafase yang nggih.
kalih napa nadine niku wong nggih niku muji sedaya maring Gusti Allah. Lah kurang piye neh. Rasa digoleki. Karena diangen-angen mboten kenging. Dirasakne ya gak kena. Awet dhewe ya kanggonan sing jenenge susah kanggonan, seneng kanggonan, sumpek ya kanggonan, nggih ta? Nggih. Adik emang tenang ya kanggonan. Lho, kanggonan kabeh awet dhewe. Dene apa iki nalikane metu, tegese muncul ning awet dhewe, aja susah. Iki omang muncul ndak kok sambat ing Gusti Allah. Kan ngaten. Biasanya adik kan ngaten. Muncul gak penak sambat Gusti Allah. Lho, kan ngaten. Nah, adik emang perjalanan mlaku. Ya panggah metu sing kaya ngono. Adik metu iki mang dalan sing penak ya, dalan sing gak penak ya, dalan sing buntu iya. Nggih sing mesti niku dalane mboten penak niku. Lah krana napa ya sangka prasangkene adik mang perkara gak penak. Dadi labete ya ning awake dhewe, ning pikirane awake dhewe labete. Ya kan niku. Lah dene apa pikiran adik iki mang husnul kalih Gusti Allah. Kok enek critane iki mang gak penak ora enek. Darani tenang yo ora, darani ayem yo ora, darani sabar yo ora. Kak ngono meneh kok critane. Nah adik iki mang wis sabar kan meksa. Nggih. Padahal yo ngempet. Ya kan ngaten. Ngempet temen iku wau. Lah temen iki wae jenenge sabar, adis kanggonan. Wong sabar gak kena iki mang diomongne ambek lesane ya ora kena. Gak kena. Iki mang dirasakne ning atine ya ora kena. Lah nyatane awake iki mang sabar nek kon dirasakne mbak ati, wah enak. Bareng ngono iki mang ilang. Ilang nggih. Bareng piye nek? Gak penak meneh. Karena ning ati. Lah nek krana apa? Adik mang rumangsa duwe sabar. Lah niku. Nggih, malih nek rumangsane meneh. Lah mula sapa ilangana rumangsa-rumangsa sing kaya ngono. Rumangsane iki mang aku duwe sabar, iki ilang ngono. Rumangsa iki mang aku duwe seneng, duwe ayem, duwe tenang. Iki mang ilangana kabeh. Dilangi kabeh. Sehingga sawane wis dilangi kabeh kan. Adik ki mlaku ning kono. Awak yo mlaku ning sabare, mlaku. Tapi bukan ucapan. Nek kono iki mang dibukti ana ing fi'le awake dhewe. Ana ing akhlake awake dhewe. Dene apa iki mang awak iki mang oh aku sabar lho, sombong. Berarti ngakoni. Sing roh iki wong liya jenenge sabar. Ada iki karo. Ternyatane lah wong iki kok sabar tenan kan. Dadi kayak kan kok sabar lho. Sabar sing piye to? Lho malah ngene kan. Aku ya biasa ayo gak sabar, tapi mung wong lho iki mang sabar. Nah, temen iku kan sing mancing teng awake dhewe aja diakoni. Diakoni kok lara kabeh kok. Nek diakoni kabeh sing kok abot mlakune. Iki gorong mari kena iki neh. Gorong mari kena ana nyundul. Karena apa diakoni? Lah temen iki ngerti ya wong sekabehan nggih pun diparing Gusti Allah, nggih wujude rezeki pun diparing Gusti Allah. Karo awet iki mang, apa kendaraane digawe njipuk lho ngoten lho. Dadi bukan iki mang ya Allah jenengan cedhakne rezeki sing ngadekoni bener aja. Malah iki paranono. Lho, ngoten lho. Parani rezekine. Ya kadang malah ngongkon. Rezekine ning pare, paranono. Aja ning pare niki mang kongkon ning sampean, gak iso. Gitu. Mboten saged. Kata jenengan kan rezekine jenengan ten daleme Pak Zainul niku. Jenengan parani. Datang niku. Nah, temen iku napa? Balik meneh adik mang nglakoni perintah Gusti Allah.
ora malah iki mang ngongkon Gusti Allah. Lah nek kono aja meneng ae kemaling ngono. Lah piye aku wis nglakoni salat ya wis ndonga saben dina ndonga kok Gusti Allah gak ngabulne lho. Kan iki Bang. Dadi seundan deh. Dadi kaya dene ibadah awake iki mang utawa wiritane awake iki mang enek tumpangane jenenge nafsu. Supaya ben digampangne mlakune kan. Ben digampangne nek iki mang rezekine yo ora sakjane. Iki pikirane awake dhewe. Wong kadang iki ndonga iki ngrayu Gusti Allah, nglembone mbek Gusti Allah. Contoh kan ada kinalingane ndonga. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Qudus, Ya Allah, Ya Wakil. Karena piye muji-muji ning Gusti Allah kadang njaluk karepe. Ya Allah jenengan cedhek mir. Kan ngerayu jenengan. Ngerayu. Dikira balane iki Gusti Allah ya. Dikira kancane ya. Lah temen iku kan gak kena diangen-angen, gak kena dirasani krana napa? Sanes makhluk. Itu makhluk sama angen-angen Gusti Allah ning dhuwur ya ora, angen-angen Gusti Allah ning ngisor ya ora. Lah iki mau aja dikek cara awake manut Gusti Allah. Nek angen-angen jeneng jopo berarti ngekei cara. Ngantos temriku Allah lebih dekat daripada urat nadi lebih dekat nih. Padahal iki mang, urat iki mang, sing loro luwes ide ning awake dhewe, nempel. Iki luwih ide nih. Lho. Luwih ide nih. Lah, terus gimana kesimpulannya? Loh, Gusti Allah iki mang gak ide meneh. Wis genek jarak. Nah, iki mang ide berarti genek jarak. Wow kan kalau ponatur apa? Inni wajhatu wajhal ladzi fatara samawati wal arda iki wis genah. Nggak kadang kayak jarak neng kono, jarak neng kene. Enggak. Jadi nek saben dina artikel penusul maring Gusti Allah. Pun nyambung terus tanpa putus. Nalikane jeneng alam roh yo nyambung. Neng alam kandungan yo nyambung. Ning alam kasunyatan yo nyambung. Yo ning alam kubur je nyambung. Jadi negara gak lepas enggak Allah. Gak lepas. Wong kadang pikiran hati kan bang, kok atus sama Gusti Allah. Ikan pikirane awake dhewe. Padahal sing muni lek Gusti dhewe sing ngopani. Nah, to nek ate kedengertane juga. Sehingga ibadah apa wae nek iki mang gak krana ganjaran yora gak krono pahala enggak. Memang kewajiban adik mang sebagai kawula muji maring Gusti Allah bentuk sing ngoten niku nek adik mang wong Islam. Ya kan ngaten. Sehingga nek kono iki mang wis gak ngongkon meneh. Nek kono wis gak kurang meneh. Lah mlosong iku paham ana nalikane adik mang takbiratul ihram. Piye? Faham ini nalikan ada kemang dongo ono ing iftitah ono ing pembukaan awal songko salat niki wau. Difahami. Sehingga sekabehane difahami, dingerteni, diilmuni makin jelas. Nek cuma ada menggawe tok dari Pak Zainul ngene. Awakmu duwe sepeda motor, gak ngerti sepeda motor merusak piye lho kan ngono. Rasa dandani, ya rasa ngamut. Karena gak ngerti. Gowa gawe yo rusak nih Bang. Dene pada ki mengerti ati mung paham. Kurang ini diperbaiki. Ya kan ngene. Bahasa ini tek diisi, ya kan niku. Itu diramut. Nah, jadi temen iki wau kaya dene bab ilmu atau ngawarui iki wajib. Pemana iki emang bab masalah agama wajib iki. Supaya apa? Supaya adik emang nek sholat, nek zikir, engko ben gak nyelewat. Ben gak digunakne utawa disalahgunakne.
fungsi-fungsine iki mang. Istighfar nang kono iki mang ati mang nyuwun ngapur nang Gusti Allah langsung nang kono iki mang. Iki tanpa perantara. Live langsung ning Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. Duh, langsung. Nah supaya apa perilakunya awake dhewe seno kriki mang gak sengaja nglakoni maksiat atau disengaja nglakoni maksiat ati mang langsung nyuwun ngapura Gusti Allah. Yo penak. Beda ati mang nglakoni maksiat kondo ambek kancane. Diberitanya liya-liyane. Iku jelas. Tapi nek Gusti Allah mboten. Nah nek kriki mang njaga sirine awake dhewe rahasiane awake dhewe. Ila kone nek niki mang istighfar ki ngacari rezeki lho opo iki? Ya kan? Istighfar ki ngedone balak iki piye karepe? Kan salah fungsi. Kalimat-kalimat kelima. Nah, tamliku lho fungsine ilmu-ilmu atau kawruh-kawruh kefahaman sing ngoten niku wae. Nek pun difahami sing ngoten niku wis gak kaboten awake dhewe. Wae salat salat. Kan ngoten. Wae ngopi yo ngopi. Wae ngaji yo ngaji. Lah nek kene ati gak buru untuk ganjaran enggak. Contoh kan ya. Awet iki mang zikiran la ilaha illallah ping 1000 kali. Paham enggak itu? Ya. Cuma yo kon zikiran ae. Nggih kan zikiran. Tapi nek awet iki mang diwerone ana ing sak jerone lafaz la ilaha illallah ribut. Jadi gak usah peng 1000. Ati ngertos kabehne Gusti Allah ki lho. Iku la ilaha illallah. Anak wong pegel ambek kimang la ilaha illallah, anak wong seneng ning awake la ilaha illallah. Lah wong kadang iki mang ning atine zikir Allah Allah Allah, cek pegel ambek wong. Nah kalau memang izin menghakimi, nah kalau mari merasa benar, merasa suci, dia malah ngono nih. Sehingga kaya sing diwasa, oh apa ibadah wong orang ngerti loh, tahu malah ngono. Biasanya orang yang hati ini ngono, orang ngerti wong ibadah jengking tok kan ngono. Saya nggak ngerti ki sing ngomong. Lha ngerti ya sing ngobane sama sing kaya ngono sapa? Gusti Allah. Nek adik mang maitu kali Gusti Allah. Anak wong ki mang salat mode sing kaya ngono mak dipaitu. Lho. Padahal sing ngobane ragane wong lho. Sing kaya ngono Gusti Allah, nek adik maitu. Lah karena apa? Balik mana karena gak ngerti nyawe. Jadi sing adik mang rumangsa zikiran Allah iki mang bener. Rumangsa zikir ning atine, ning lesane, ning nafase, ning nadi niki mang bener liyane salah. Maksudnya kan gak ngono. Adik iki mang iki weruhne sing kaya ngono ana ing lelampahan zikir ana ing lesane. Zikir ana ing manahe, zikir ana ing nafase, zikir ana ing jantunge sing ngoten niku wau. Kanggo sapa? Kanggo sakabehane alam ben imbang. Ngerti yo sakabehane kagungane Gusti Allah. Mbok iki mang wong anu dhewe ya Gusti Allah sing ngobani. Antek napa iki mang wis genek grunjelane awake dhewe. Dene napa jane grunjel-grunjel kaya ngono, berarti rumangsa bener. Rumangsa resik. Rumangsa sampurna. Lho maling ngono awake dhewe.
Padahal kecabas ya. Jadi nek kena dia kudu sing ngati-ngati banget. Kudu sing ngati-ngati. Lah supaya apa? Awet engko mlaku, site mlakune ya Gusti Allah wis gak rumangsa abot meneh. Adik ki manglakoni apa wae wis gak rumangsa abot meneh. Sing bare abot to pikirane awake dhewe, sing bare gak penak yo atine awake dhewe iku ciptaane awake dhewe. Sing kono apa ten awake dhewe niku wau ana sing jenenge cipta rasa karsa. Lho, niku wae. Lah mangke wujude ning ndi ning awake dhewe. Wujude engko yo ning pikiran awake dhewe, wujude yo ning atine awake dhewe. Nah, iki wujudnya perkara elek yo ora penak, nah iki wujudnya perkara apik penak. Lho, kan lek ngono. Jadi nek kene adik kudu seimbang. Lah wong kadang adik memang gak ngerti kok. Adik ki rumangsa apik kan pakaian iki mang serba sarungan kabeh, serba kopian kabeh kan merasa apik barono apa? Masih wong kaya ngono sing berlaku kaya dik maidu lho. Dadi nek kene aja didelok ana ing njabane tok adik masih wong. Aja modelo iki mang pakaian rapi, pakaian wangi, pakaian iki mang sopan aja. Lah ngerti ya sing ngobani wong ki ya Gusti Allah, sing ngobani awake ya Gusti Allah. Sebab kene medu-medu sing kaya ngono. Mboten nonton. Ya kaya ngono. Lah iki lho jenenge imbang. Sehingga kaya balik meneh adik iki manggon ning pancer. Jek. Kok gak ning pinggir-pinggir sing kaya ngono ning pancer iki. Meskipun pinggir iki mah mubeng kaya ngono, panggah pancer ning kono. Lho niku. Nah, adik mang wis tinggone ning pancer sing kaya ngono apa? Iman kok iki mang wis gak goyang. Keyakinan dhewe gak goyang. Lah nyatane nyuwun sewu panjenengan riyin kan. Nyapa to kok wonten iki goyang. Nggih ta? Goyang imane. Jare iman kalih Gusti Allah nggih. Tapi kok ngeten iki lho. Barono anak iki diimani, mantep. Goyang najian yo. Nggih ta? Segoyang. Lha kadang kenapa sing diyakini iki mang ciptaane kok gak Gustine. Nah, diciptakne Gustine, yakin kalih Gustine, iman kalih Gustine. Temeniku Allah wujud kita mbak kok. Napa iki mah gak ngolang-aling ning wujude. Lha kadang kan ati ngolang-aling. Ana imane awake dhewe. Terus kadang yo yakin barno salah. Barno pindah keyakinan neh. Lha kan ngono. Berubah-ubah. Lah insyaallah temeniku wau nang ati kula jenengan paham ning tauhid sen niku wau nyawijine ning maring Gusti Allah. Sehingga wis genek meneh. Rasa-rasa pun mboten wonten. Kaya dene khodam temriki sinten sing ngrasakne ya Gusti Allah. Gitu. Awet dhewe maitune khodam ya sing ngrasakne Gusti Allah. Dadi kene salah. Wong kabeh iki mang ya krana izine Gusti Allah. Wong iblis dhewe nggodha ning awet yo didini Gusti Allah. Didini. Nek adeke mbrontak. Ya seneng iblis. Seneng. Lah iki sing tak golek iki balaku iki mang. Wong iblis dhewe yo ngomong aku dhewe diizini kok. Nek adeke mang sing digodha ora gelem. Sehingga napa a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Ya ndem malingan kada.
Dan aku nanti yo kabeh kudu ngerteni. Ilmu njaba sing ilmu iki kaweruh. Njaba sing piye, kawruh sing jero iki mang piye, kawruh iki mang yo dudu njaba, dudu jero iki mang sing piye. Itu dirui kabeh. Sing kok imane awet yo ka iman elok-elokan tok atau iman taklid. Bener-bener adik imang iman kalih Gusti Allah. Karena apa balene adik imang wis syahadat dewi. Wong syahadat dewi kan gak tembung jarine. Gak tembung jarane wong tuane awake dhewe, gak tembung sangka gurune awake dhewe, gak sangka bolone awake dhewe utawa kancane awake dhewe, tanggane dudu. Sangka ndi? Sangka awake dhewe. Man arafa nafsahu temiki wau. Diweruhi kabeh. Sehingga engko wis gak ngarani wong meneh. Gak ngarani. Nah kono iki mah ya gak sudon ambek liyane neh ya ora. Terus kok ngantek apa? Adik manggon ning diae, manggon ning diae. Kene jenenge tempat angker ki gak ada, sing angker yo pikirane dhewe, perasaane dhewe, ateges prasangkane awake dhewe ambek panggonan sing koyo ngono. Padahal yo ora. Ya kan ngono. Ya selama iki kan kula jenengan kan ngoten, prasangka sing gak penak sing elek. Pripun Pak Zainul? Ya alhamdulillahirabbil alamin nggih niku wau wedharan-wedharan kersane kula jenengan paham ana ing lampahan ke depane. Kok gak mung sakmene tok. Adik iki ujug mlaku cek adoh perjalanane. Cek adoh. Kalau kono adik kudu diweruhne kabeh, dipahami kabeh. Sehingga Quran aja mung waca tok, ngertenono maksude. Ajan iki mang apa to? Lho kan ngoten. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian sedaya nggih manfaat. Manfaate kanggo awake dhewe, ya kanggo liyane, kanggo tangga-tanggane, ya kanggo sekitare alam sekitare. Sing kono-kono iki mang adike gak dadekne pertengkaran ning panggonan dia enggak dadekne permusuhan ning dia enggak. Dadekne apa rahmatan lil alamin. Ya kan ngono. Sing kono-kono iki mang kene permusuhan mboten wonten. Diarani api ya ora diarani elek kene. Kabeh ya kawula. Lho ngoten. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kana wa ya nasta'in.